Sugeng Rahayu ing pinanggih dumateng para pandemen waosan cariyos cekak ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Ing wekdal menika kula badhe maos cerita cekak kanthi ira-iraan nggih menika Desember pungkasan. Cerita cekak menika kapetik saking antologi atawi kumpulan cerita cekak Lintang ing Langit Madinah. Anggitanipun Nono Warnono. Sugeng midhangetaken. Aida mestine wis wayah sinau ing bangku sekolah dasar lagar umure ngancik 7 taun. Kanca sabaragane wis padha lungguh ing bangku pasinaon. Malah wis ana sing munggah kelas 2. Bocah untang-anting kuwi nasibe ora kopen. Wong tuane isih umyek cecongkrahan nembe uleng rembug benderi dhewe-dhewe. Ora ana sing gelem ngalah, ora ana sing gelem telenggana kanggo nyelametake bale somah. Ora ana sing mailu yen anake wadon wayah mlebu sekolah. Kahanan 9 taun kepungkur kuwi tansah ngridu pikirane Aida. Luwe-luwe yen lagi ora duwe kegiatan, asring umbar lamunan. Kerep karerujit atine swara-swara padudon wong tuane sakloron kaya memedi sing gegirisi. Swara lawang lan piring-piring dibanting terus dumeling. Swara-swara kasar sing ora apik kanggo tuwuh ngrembakane jiwa bocah saumurane nalika iku. Sidane Juwanto lan Puji Astuti wong tuane kelakon pepisahan, mburu ego lan senenge dhewe-dhewe. Simboke ngenggoni omah ing salah sijine desa wewengkon Kecamatan Palang Kabupaten Tuban. Sudhik rabi maneh lan trima dadi randha. Kenceng TKT arep adu nasib ing manca negara. Bapake ora gantalan suwe kelakon rabi maneh karo wadon liya selingkuhane, banjur duwe momongan loro. Aida melu sapa Pak yen awake dhewe sida pisan? Pitakoni Puji marang Juwanto ing sawijining wengi nalika proses pepisahane ndungkap rampung. Aku ora mikir Aida, arep melu sapa dingengerne yang endi sakarmu? Wangsulane Juwanto atos. Jur piye nasibe Aida? Terserah. Saumpama tak titipne panti asuhan ngono piye? Terserah. Klepot Juwanto nyingkrih. Padudon cilik wengi iku banget nabet atine Aida. Pangrasane ajur mumur, dadane kami sesegen karo ungkep-ungkep ngungkepi bantal ing kamar. Tangise arep ambrol nanging bisa diampet. Saumpama sanggup dheweke kepengin oncat saka omah kono, kepengin gawa mlayu atine sing rojah-rojah. Nanging dheweke durung paham abang birune panguripan. Kabeh panandange digembol dhewe, embuh nganti kapan. Saploke iku Aida dilebokne panti asuhan Yayasan Raudhatul Jannah Surabaya dening simboke. Dititipake panti asuhan jalaran arep ditinggal lunga menyang Malaysia. Nyambut gawe minangka tenaga kerja wanita kanggo nyambung urip. Ing pangangkah bisa ngowahi nasib sing ajeg keserakat. Witikna selawase pepisahan karo Juwanto, Puji Astuti ora cekel gawe biyen sadurunge bubrah rumah tanggane.
isih tembayatan garap pategalan setengah bawu, disambi dadi buruh tani sak kecandake, isih ana pametu senajan ora tau cukup. Saiki kabeh mau wis dadi crita lungse, panandang lelakon uripe dirasuluwih sengsara, kabeh merucut saka gegayutane. Dina-dina krasa tambah abot, benteyong kebak maneka sesanggan. Sasuwine ing panti asuhan, Aida kudu bisa nampa kanyatan pait. Senajan kaleksanan ngrasakake bangku pasinaon ing sekolah dasar, urip lan sinau kanthi apa anane, nglenggana nampa nasib sing nembe disandang. Nyatane sekolahe bisa rampung, malah kelakon mbacutake sekolah nganti lulus SMP. Sawise iku Aida nelongso maneh, jalaran ora bisa mbacutake sekolah sing luwih dhuwur krana kahanan. Dilalah ana banner iklan pinggir dalan, gelis dijenglengi diwaca bola-bali. Ana keluarga sugih butuh pembantu rumah tangga. Wala-wali digelar digulung pikirane, senajan sekawit mandeg mangu pepuntone kasil gawe keputusan sajroning batin. Mantep sinau nyambut gawe dadi pembantu, sing penting halal, ora nabrak pranataning agama lan aturan negara, keputusan sing adoh karo cita-citane. 2 tahun dadi pembantu rumah tangga sajroning keluarga sugih ing kawasan Karangasem, Surabaya. Nasibe Aida ora tambah kepenak, nanging malah luwih sengsara. Ngawula keluarga keturunan Perancis kuwi sarwa kaku aturane, nyambut gawe rina wengi tanpa kendhat. Asile ora tau antuk pangalembana, anane mung nampa panacat. Candak gawe salah sithik wis oleh hukuman fisik saka juragane. Kanggo nylamur rasa kuciwa nalika juragan lan keluarga ora ana, Aida asring nekat dedemitan melipir-melipir nyedak gereja muri omah, ngelaras lagu-lagu paduan swara saka retret ing lingkungan gereja. Awale mung saka kaduan, suwe-suwe kepengin ngerti luwih cedhak. Sejane sekawit dapur gawe panglipur, nanging malah kesengsem atine. Dheweke kadang ora ngerti sebabe, ya kene angger krungu lagu-lagu rohani mau, jiwane ngrasa ayem tentrem. Kadang genti-genten swara endah solawatan lan lagu rohani mau ngumandang ing teleng jiwane. Senajan dina-dina candake duwe kenalan bocah-bocah aktivis gereja, Aida tetep ora kerasan ngadepi juragane. Tambah dina atine saya nelongso, wis ora betah, ora kerasan. Golek kalodhangan kepengin oncat saka pakunjaran omah mewah. Mula bareng krungu kabar yen simboke mulih saka Malaysia bali menyang kampung kelairane, Aida enggal kabur saka papan nyambut gawe. Saka Surabaya gelis nyusul simboke, kanthi pangarep-arep nemu kahanan sing luwih apik. Kekarepan lumrah lakar cedhak wong sing ditresnani, tanpa mikir dawa enggal lunga tanpa pamit juragane. Ora pitung senajan durung nampa duit keringet anggone nyambut gawe. Ora kenyono jebul kabeh pengarep-arep mau merucut saka pengangen-angene. Apa sing digagas lan diangkas-angkas mung keplok sasisih. Rasa kangen marang simboke sing diantu-antu saknalika sirna. Wong wadon sing lairake kuwi wis kaya dudu simboke maneh. Ora ana katresnan ing sorot mripate, ora ana tembung-tembung endah sing krasa edung,
ora ana lumering tangan sing nate ngelus rambute. Rong dina kumpul simboke Aida malah ditundung minggat. Bocah ora waras, angel-angel digolekne ngreran mlebu panti asuhan malah mlayu mule. Njur apa sing arep kok goleki? Aida njomblak ora dinyono nampa tembung pedes saka simboke. Saknalika puluhan sega ing tangane dicandhet, piring tandukan sega sing kari separo diseleh meja, tangane gemeter mlungu ngrasa ora percaya. Aku wis ora ning panti asuhan, Mbok. Wis meh 2 taun iki dadi pembantu ing Surabaya. Tapi aku ora kerasan, juragakenku kejem. Wangsulane Aida semu kami weden. Njur arep cekel gawe apa ning desa, Jaman saiki golek gawean ki angel, Nduk. Delengen simbokmu ado-ado mergawe menyang Malaysia, butuhe mung kepengin cekel gawe saonone. Iya, Mbak, aku sing salah. Sepurane kabeh wis kebacut. Resiko lan hukuman apa wae arep tak tampa, Mbok. Terus karepmu piye? Dibledik pitagon kebak panutuh. Aida rodok klagepan awe wangsulan. Rencanaku arep nyambut gawe apa wae saonone ing desa kene. Simboke meneng kanthi panyawang sengit, tangane malang kerik. Aida ngerasa kaya pesakitan sing lagi diintegrasi. Bisane mung dingkluk pasrah. Yen kowe ora nurut omongane wong tuwa, minggat saka omah kene. Akeh-akeh swara pangundamana, tembung-tembung panutuh dituding-tuding kanthi tembung-tembung kasar. Aida pilih meneng, ora wani ngunggahi gunem. Wis paham watake simboke sing kaku, gampang muring-muring, tangane cengkiling, seneng mecahi samubarang yen lagi srengen. Ora ana gunane dunungake rembug, jalaran ora ana sing bener yen simboke wis ora seneng. Ngene salah, ngono luput. Aida sadar lan ikhlas nampa kanyatan. Embuh dikaya ngapa simboke tetep jejer pawongan sing wis nglairake dheweke, sing kudu diremati lan dibekteni. Eling pituture pamomong lan gurune nalika ing panti asuhan. Wong tuwa ngono kaya dene Pangeran Katon. Sabtu lingsir wengi kanthi ati roja-roja lan tangis kami sesegen. Aida mlayu saka omah arep bali menyang Surabaya kanthi sesengitan. Atine bingung, pikirane gonjing, panyawange klemun-klemun. Bumi krasa moyak-mayik, jangkai rikat setengah mlayu. Ora petung senajan tanpa cekel duit kanggo sangu, mung keprungu swara sandal jepite nepusi dalan peteng. Nalika arep nyegat bis ing alun-alun Tuban sing adohe luwih saka 7 kilometer saka omahe, ora sadar yen dheweke ditutake nom-noman papat sing gembol sejo ala. Rahayune bisa uwal lan mlayu ngendor sawijining omah, jerit-jerit njaluk tulung. Waluya pawongan sing omahe digedhor enggal tetulung. Sawise genah lara-larae gelis dipasrahake marang pihak kepolisian sektor ing wilayah sacedhake. Ing kantor polisi Aida kagubel rasa wedi. Sithik mbaka sithik senajan kurang lancar banjur cerita kronologi lelakon uripe. Polos, prasaja apa anane. Kabeh sing ngrungu padha thukul rasa welas. Ana sing nganti netesake eluh. Salah sijine AKP Siti Mariani, Kapolsek Kepolisian Sektor sing ketarik mupu Aida kadidine anak angkat.
Dina candhake ibune angkat banjur enggal ngurusi kabeh tanggungane Aida ing panti asuhan lan sekolahane dhisik. Ijazah wiwit SD tekan SMP sing durung bisa ditampa jalaran durung lunasi kabeh tanggungane wis diberesi. Ora kari ijazah ing SMP Daya Sakti Surabaya uga dijupuk kanggo daftar mbacutake sekolah ing SMA besok taun ngarep. Kapolsek muslimah sing ora nate ngelepas hijab kuwi kadidene aparat sing cedhak karo rakyat, taat ing pangibadah, seneng amal, prasaja merakyat, gampang welas karo wong susah, saben-saben ngayahi jejiban, njaga keamanan, ora winates mung obo utawa perintah, pilih turba langsung bebarengan aparat kepolisian sing dadi tanggung jawabe. Wengi iku ana sing beda karo adat saben nalika sidak keamanan ngadepi pengetan Natal ing gereja Santo Yusuf. Mariani ngajak Aida ngirus mubeng kutha kanggo panglipur. Nalika mubeng tekan mburi gereja, Mariani kaget nyawang Aida ngadeg ngejejer nguwasi omah retret kanggo kegiatan rohani pangrasuk umat Katolik. Banjur nyedhaki kelompok paduan swara. Ora sengaja saka njaba lambene melu umak-umi ngetutake wirama sing krasa nganyut-anyut ngrasuk jiwane. Mariani penasaran merangguli solah bawa anak angkate, kepingin nyulupi jiwane. Uga gegayutan karo kesenengane bocah kulit sawo mateng kuwi marang lagu-lagu rohani sing dirungu ing retret mburi gereja. Mula nalika mulih bebarengan ing jero mobil dheweke nelesih mula bukane seneng karo lagu-lagu rohani. Aida, swara pangundang mau ndadekake Aida grualan lengak. Dalem, Bu. Aida wangsulan karo nyawang wadon ing tengene sing lagi cekel setir mobil. Dak sawang mau nalika ing cedhak retret kowe melu nyanyi paduan swara senajan mung lirih saka kadohan. Kamangka nalika ing panti asuhan kegiatanmu akeh ngaji lan ekstra selawatan. Njur piye ceritane kok kowe menjiwai banget lagu-lagu rohani? Pitakone Mariani alon lan alus kebak ing pangati-ati. Nggih Bu, leres ing panti asuhan kula rumaos ayem wanci ngelalar selawat lan ngaos sesarengan rencang-rencang. Nanging nalika nderek juragan kula ing Karangasem Surabaya caket kalian gereja, rencang kula paduan swara ing retret ugi kathah. Kula ugi nate nyanyi rohani sareng-sareng nalika wonten kesempatan. Wangsulan ngono Aida banjur ndingkluk nyelamur eluwe sing arep netes, serawian dilap nganggo tangan. Mariani sing tansah kebak kawigaten ngrungu critane bocah lugu mau banjur mantuk-mantuk ngemu teges. Kula rumaos tentrem nalika nderek nyanyi ing retret nalika semanten, Bu. Tembung-tembung Aida kaya ditujukake marang awake dhewe. Krungu pengakuane Aida, Mariani meneng sauntara ora semanta. Ana sing dipikir jero, ana dialog rame sajroning batin genti-genten. Ana swara sing puguh ngrungkepi yen melu nyanyi rohani ing omah retret klebu dosa gedhe sing bakal ditanggung besok ing kampung akhirat. Ing sisi liya batine nyaruwe yen kerukunan lan toleransi kuwi klebu ajaran hakiki kabeh agama sakmawi. Luwih-luwih dheweke jejer aparat sing wajib ngayomi kabeh agama, ngrawat keberagaman ing satengahing urip bebrayan. Krit, sikile Mariani ndadak mancal pedal rem.
meh wae nabrak kendaraan ing ngarepe sing arep menggok prapatan. Lamunane jugar bocah sing lungguh ing pinggire diplengak adu panyawang bebarengan banjur padha-padha mesem kebak teges. Rampung salat isya bebarengan Mariani ngrangkul Aida tumuju meja makan. Mangan sakloron kebak kamulyan. Dina-dina sadurunge kerep mangan dhewean, kadang njaluk dibarengi pembantune, malah kepetung asring mangan ing njaba omah. Aida sing rada riko anggone mangan bola-bali disawang, banjur genti-genten nyawang pigora cumantel tembok cedhak meja makan. Gambar anake dhewe Farida Pane sing nate ditundung diajak minggat bapake Ius Pane, nganti saiki ora jelas dununge lan ora ana niat goleki ngantine dina iki. Suwe anggone nyawang potret ing tembok, pangangene kumeplas adoh, kelingan Desember pungkasan ketemu anake wadon, nganti saiki ora tau ketemu maneh. Kedadian 13 tahun kepungkur kuwi gawang-gawang ngrenggani memorine. Nalika semono oleh bangun bale somah karo wong lanang beda agama wis diniati. Senajan antuk pepalang keluarga, nanging bareng anake wadon didadekake aktivis ing gereja dening bapake, atine mbrontak ora nrimakake. Padha gegeki kapitayane sowang-sowang. Wiwit iku bale somah mung isi tukar padu. Kabagian sing dirantam wiwit nganten anyar sida bubrah, milih pepisahan ngrondo nganti tekan saiki. Kurawalan jugar lamunane nalika gelas sing dicekel Aida ngguling ing dhuwur meja, banyune mblabar kutah nganti tekan pangkone. Rikala tangane Aida ngelap banyu ing pangkon banjur dicekel kenceng, dipandeng kebak katresnan. Gawang-gawang praupane Farida mancep ing padoning mripat. Wiwit iku dheweke pengin nebus kesalahane. Ana rasa luput nalika biyen ngalang-alangi anak lan bojone dadi aktivis ing gereja. Sadar yen urip toleran mat sinamadan banget wigati nadyan beda keyakinan. Aida gelis diruget kenceng, disengko kaya anake dhewe, gantine Farida sing nate ngrenggani lembaran uripe. Aida uga nangis sesenggukan, dudu tangis sedih, nanging tangis kabagian kang ora dinyono babar pisan sadurunge. Direngko wanita sing banget tresnane ngluwihi simboke dhewe. Wengi terus ngremet ing jagat sawegung, kekarune bebarengan mlebu kamar nepusi pengangene sowang-sowang, ngrantam maneka pangimpen, mapak dina-dina candhake sesuk srengenge anyar bakal sumambirat pepadang.